Ayo kok tangani kawat to iki. Alah, tempat kebrendek. Ngomong kecil aja. Ayo. Masuk. Masa? Kowe ngono kuwi senenganmu sing lah lagak ono ning ngene tok. Jane ora piye-piye iki jane namanya iki lho dobrono ya to. Aku ora piye-piye. Timbangan aku kok bengi iso turu girap-girap pas kamu. Semono ya kok. Ya aku lebih kok. Yo wis. Piye kira-kira?